Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terus kaidahnya yassiru wala tu'assiru basyiru wala tunaffiru. Bikin mudah, bikin ceria, jangan bikin susah. Bikin gembira, jangan bikin susah. Mulane kula ngaji seneng guyon. Perkara ini kowe wis sumpek ning omah, rai-raimu wis rai sumpek. Lah wis sumpek ning nggon ngaji disumpekno pisan. Kan sumpek dobel. Stres malah ngel-ngel wong. Iki kula terangno sing sing umum mawon. Sing umum maknane mboten khusus. Khusus sing maknane mboten apa? Umum. Pertama dimulai dari Yasin. Ya. Saya berkali-kali ngomong Yasin itu mufassir itu ada yang cari aman. Ya, cari aman itu pokoknya sing gak resiko. Ngendikane biasanya Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Gampangane muni wallahu napa? Alam. Karena awailus suwar kados Yasin, Hamim, Qaf itu termasuk asrarul Quran, sesuatu yang dianggap rahasiane napa? Rahasiane Allah atau rahasiane Quran. Tapi itu mufassir yang cari awal, cari aman. Tapi saya berkali-kali ngematur sebetulnya ada solusinya, yaitu istimal. Berkali-kali kita kalau baca diba' napa? Salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jadi antara disiplin ikhtiyat, saya ulang lagi ya, antara disiplin ikhtiyat kehati-hatian itu tidak bisa menafikan istimalul ulama, penggunaan apa? Ulama. Ulama menggunakan Yasin untuk Rasulullah, sehingga settingnya berarti begini, Yasin ya Muhammad ya, saya ulang lagi, Yasin ya Muhammad, demi Quran yang bijak, innaka ya Muhammad laminal mursalin. Jadi secara istimal itu sudah sambung, Muhammad kamu sungguh termasuk orang yang menjadi rusul. Normal bukan? Normal, sama dengan Toha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa. Toha ya Muhammad, saya tidak menurunkan Quran ke kamu litasqa, supaya kamu celaka. Jadi dari istimalnya kalimat juga settingnya juga siyakul kalam menunjukkan bahwa Toha dan Yasin maknanya adalah ya Muhammad, no? Muhammad. Kemudian karena ini tidak ada kepastian secara sanad, juga ulama ingin Quran tetap ada mutasyabihat yang tahu hanya Allah. Kemudian tetap banyak ulama yang ngambil jalur ikhtiyat menafsirin apa? Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Makanya kalau matur ikhtiyat jangan merubah istimal, istimal juga jangan merubah apa? Ikhtiyat. Sehingga kita tetap saja apa? Muni salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Terus mazhab ketiga begini cara berpikir. Jadi muqtata'atul huruf, potongan-potongan huruf itu andekan Anda orang Arab dan hidup saat itu, saya ulang lagi ya, muqtata'atul huruf, potongan-potongan huruf itu andekan Anda orang Arab dan hidup saat itu, maka tahu maknanya. Tahu maknanya itu ngerti sing dikarepno, senajan to ora roh detaile. Misalnya kita dalam bahasa Indonesia sering ngomong gini, kemudian mubalig tadi atau Pak Guru menerangkan A, B, C, D, A sampai Z. Kita tahu A sampai Z itu nggak ada mananya, kalimat A sampai Z itu nggak tahu mananya. Tapi kita tahu bahwa yang cerita tadi mau ngomong bahwa sang mubalig tadi menceritakan detail, apa? Detail. Jadi misalnya kamu, saya tadi dilapori seorang suami istri yang konflik dengan istrinya. Dia ngomong buruknya istrinya A sampai Z. Maknanya apa? Cerita buruknya istrinya detail. Meskipun A sampai Z itu satu potongan huruf yang tidak ada maknanya. Ya seperti itu kira-kira Yasin, Hamim, Ain, Sin, Qaf. Jadi kira-kira inilah Quran. Itu dugaan ulama. Lah kepentingannya ulama hanya satu, jangan sampai ada orang yang protes kalau Quran untuk memahamkan orang, kenapa ada huruf-huruf yang tidak memahamkan? Sehingga ulama di kepentingan, tentu kepentingan yang baik, supaya ada analogi. Analogi itu kiasan bahwa seperti itu mungkin. Kayak kita ngomong tadi, saya punya temen cerita istrinya A sampai Z. Itu maknanya apa? Cerita detail. Sementara A sampai Z ya tetap potongan huruf yang tidak ada maknanya. Jelas ya? Jelas tenan to ora? Ojo kok pepeh kowe males berpikir terus Yasin Allah a'lam ora roh. Lah nek kowe ora roh ya gak Yasin tok, sak teruse ya ora roh. Paham ya? Gayamu ora roh Yasin tok. Lalu Yasin hanya Allah yang tahu. Memangnya kowe roh liyane Yasin. Ya saya tak bedheki ya yo. Wa qilal yauma nansakum kama nasitum liqa ayamikum hadza ya artene kan. Kan ya padha ngene wallahu a'lam. Anak gue super apa alam, ora kudu apa? Yasin. Oh, modelnya nak goblok untuk justifikasi, modelnya untuk Balik nasibnya orang gak ada yang tahu. Ya masuk kowe tak takoki halal haram yo gak roh. Nek potongan roh wis bakat napa? Bakat. Saya ulang lagi ya, jadi pentingnya ya di Yasin, Toha. Tapi kalau siyakul kalamnya itu tentang Rasulullah, yaitu tadi Yasin dan Toha, tentu saya milih Kanjeng Nabi. Karena terusannya innaka laminal mursalin dan dalam Toha ma anzalna alaikal qur'ana litasyqa. Terus keempat, tadi saya sudah mengatakan tiga ya. Bariki soal ngalim keren tenan. Keempat, ben sampeyan sing di pondok ke diarani murid alim, senajan to copy paste, pokoknya bembo, bembo alim. Keempat kemungkinannya begini. Bahasa Arab itu kan ada abajadun hawazun hatoyakun. Lamun ini siapa lagi? Ayo jajal abajadun hawazun hatoyakun lamanun sa'afasun korosun tataroda. Kowe cek hafal. Pokoknya A berapa? Pirohin? Ji. Sing digo dukun kan abajadun terus ditulis ning Haikal. Iku nak rambut keriting langsung lurus kan. A terus apa? A piro? Satu, ba dua. Ayo terus no. Gak terus nak tok berarti bro. Abajadun hawazun abajadun hawazun hato. To berarti 9. Ya, hato ya 10 ya. Kun 20. Terus sing hal hato ya kun nun sa abajadun ha. Ha berarti bro. Papat ya. Abajadun ha 5 ini. Oh. Berarti mau piro tok 9 ya. Tok 9 ha 5. Leres gitu. Kok mamang lho Mustafa mesti menang bab hitung-hitungan dene menang. Dan aku tawakal langsung gelem den. Berarti tok iku 9 ya. Ha 5 berarti piro? 14. Sehingga nah 14 iku cara ilmu falak dianggap ibaratun anil badri, no? Mergo wayahe napa? Bulan purnama. Bulan purnama itu kan 14, 15, 16. Jadi awalul badri sing kecelok ayyamul bid iku piro? Nek umumnya sing poso bid itu 13 apa 14? 13 ya. Tapi sing karuan di 14 iku. 14, 15, 16. Nah karena Nabi itu adalah badrun, ibarat rembulan, terus dianggap aja Toha itu 14. 14 itu berarti awalul badri. Mergo tamamul badri itu 14 kalian pinten? 15. Iya, terus ana ulama sing carane mengkaitkan Toha maknane Kanjeng Nabi mergo anta badrun anta samsun. Nah sama nak takok, Gus kok ora milih 15? Iku sirinya gini, jadi tanggalan niku sing 14 mbek 15 sak mukhtalaf alaih. Engko anggere nasibe 14 ana sing darani 15. Sing 15 nasibe ana sing darani 16 atau 14. Mergo bulan itu mesti mukhtalaf alaih. Tapi yang jelas kalau awal awal apa mudawar, awal apa sempurna itu mulai pinter 15. Mulane 15, 15, 16 mulai jumbo. Jumbo itu koyok 14 ya mirip 15, 15 ya mirip 16. Paham ya? Terus ada yang cara ngitung itu begitu. Makanya ketika Nabi baca Hamim, Ain, Sin, Qaf itu orang Yahudi kaget. Ama'aka ya Muhammad asqalu min hadza. Apa kamu masih punya ayat-ayat yang lebih dahsyat ketimbang ini? Terus dihitung Bung Yahudi. Hak berapa, mem berapa. Hadihi umru ummatika. Ini hitungan nanti umur umat kamu sekian. Umur dunia kada sekian. Jadi makanya selalu ada yang berani menafsirkan apa? Awailus suwar. Tapi itu kaul-kaul yang tentu tidak pakem. Nah, sing pakem mesti bener ya wallahu alam. Lah kowe iku makome milih sing paling mesti bener. Dadi makomem dhuwur, paling bener ya paling goblok mau. Dadi wong paling bener. Mergo nyatane ora Yasin ya kowe ya wallahu alam. Gayamu koyo ora roh Yasine tok. Liyane Yasin ya ora roh. Nah, jadi kowe tak takoki piye cung ngertine Yasin bahwa alam Gus. Bareng tak takoki awalam yaral ladzina kafaru annas samawati wal arda kanata ratqan fafatahum majabe ya wallahu alam. Jadi kayak gue super wow. Mulane Allah sayang mbek kowe. Saking sayangnya goblok diterus nomor kok wis sayang Pangeran. Jadi ora perlu pinter. Mergo nak pinter malah menurut akal saya. Iku mari sombong. Atau digoblokno terus muni wallahu a'lam. Mulane sing rido, paham nggih? Timbang pinter kumo luhur atau goblok sopan. Sombong dosa, sopan iku apik. Berarti goblok apik. Lah, aku bilang sampean, orangnya yakin ya. Jadi aku yakin ngarepe Pangeran. Muga aku pengagum Pangeran. Pangeran nggih barang goblok kok ana gunane. Mulane kula dadi wong pinter tapi sering istighfar. Tenan dong kan, aku wae alim lah aku sering istighfar. Mergo kadang-kadang iku, mulane kula nu termasuk wong alim sing jarang terima fasilitas. Mergo aku isin ketemu Pangeran. Ya jale misalnya Rugen mondok. Misalnya kan mondok, meskipun ora terjadi. Rugen mondok 16 tahun hafal Quran luanya, terus juara nasional. Juara tahfidz nasional, Rugen. Keriting gendut umur, oh cek umur 16 cek imut-imut. Engko ujung-ujungnya apa? Rungokno. Untuk hadiah umroh terus uang 50 juta. Oke, itu baik ya, dari segi syiar itu baik, tapi tetap statusnya mendapat. Ya, statusnya sehingga bisa saja kita dimintai tanggung jawab Allah. Kowe apal Quran tak paringi gampang kok untuk umroh, untuk duit. Apa yang kamu lakukan untuk Quran? Ternyata dia ngapalkan untuk lomba. Semuanya untuk lomba dan untuk mendapat. Ketika kancamu sing goblok, Quran rapal, kitab ya ora alim, terus urip ning Gunung Kidul, mung berhubung melarat kan urip ning Gunung Kidul. Berhubung ora juara nasional yo ning langgar penceng. Tapi akhirnya mulang Quran cah cilik-cilik. Sono bocah iso maca Quran ya sebab ini. Ada pengajian Quran sebab ini. Karena dia ada juara nasional. Sing iki goblok memberi. Kenapa? Sing iki pinter mendapat atau menerima. Sing paling tak wedeni dadi wong alim iki. Banyak teman kita yang ndak alim urip ning pedalaman, akhirnya gawe masjid, gawe madrasah. Kita sing kecelok alim pinter pidato diundang untuk sangu duit kas masjid. Lho, kowe ora usah guyu, kowe ora usah melok ngenyek dosa kowe melok ngenyek. Artinya aku malah jangan-jangan goblok kamu jarak ngono. Karena ingin memberi, tidak ingin menerima. Mulane aku tetap hormat. Hormat banget, nanti hormat, hormat banget. Maka hidup ini, makanya kulo suwun, siapapun yang alim itu menjaga diri dari mendapat-mendapat. Tapi Joko terus gedeng pengajian ya keliru. Uripe masjid itu nak pengajian. Tapi kiai ini kudu iki. Taruh saja misalnya dia harus tahu kalau misalnya dapat sangu 2 juta. Harus langsung dizakati. Ora usah ngenteni setahun. Karena potensinya uang ini satu, kalau ilmunya dia manfaat, mungkin imbang ilmu manfaat untuk 2 juta. Tapi kalau ilmunya nggak manfaat, dia harus zakati ini. Ya zakati apa saja. Lagi masjid juga 2 juta duit cemen. Tiga masjid sing lebih apa nggak urip atau tidak no pondok ya, apa yang penting dizakati lah. Gue pribadi ya sak kadare, gue anak bojone ya sak kadare. Sehingga ulama dulu kalau zakat itu ada yang sampai 50%, ada yang sampai 2/3 apa persen. Makanya Saiban Ar-Ra'i ketika ditanya, "Zakat menurut kamu berapa?" Saiban Ar-Ra'i, "Ya zakatnya wong khawas ta wong am?" "Wong khawas." Ya wong khawas iso 100%, iso 50%, iso 80%. Karena tadi dia takut hisab. Umpama aku kenal sampean ngene iki kok ora krana ngaji Jalalain, wedi hisab. Karena kalau kenal ndak di luar ngaji paling ya misalnya aku di daerah santri nggak di luar ngaji. Paling kon mijeti, kon gowo tase. Ya sudah seperti itu, reputasinya semuanya hadzun nafsi. Tapi kalau kenal seperti ini kenangannya kan saya ngajar Jalalain. Kowe mulang belajar. Semuanya tentang Quran, semuanya tentang ilmu Allah Ta'ala. Sehingga sebaiknya kita ya kenal hanya gini-gini saja, ora usah akrab teman-teman. Mari ruwet. Jadi ulama dulu itu sampai seperti masyhur itu dawuh Imam Syafi'i. Itu sampai tak figura. Wadidtu annal khalqa ta'allamu hadzal ilma wa ma nusiba ilayya syai'un minhu. Sebagian riwayat harfun minhu. Saya suka kalau semua orang belajar ilmu saya, maksudnya ilmunya beliau tentang fikih. Tapi tidak satu pun dari ilmu itu dinisbatkan ke saya. Jadi intinya Imam Syafi'i ingin orang itu belajar halal haram, belajar caranya haid gimana, basuh kok haid itu piye, nak talak piye, iddah piye. Kemudian nggak perlu kenal saya, kata Imam Syafi'i. Karena dia yang diinginkan adalah semebare ilmu Allah Subhanahu. Orang kok terus dimenet umat sakmene nak nggih rombongan Wali Songo selisih piro. Lha iku mergawe jenenge napa? Tapi misalnya ra ono sing mergawe, ya ra ono sing ziarah. Jadi ya repot zaman akhir. Ya sudah seperti itu. Makanya kalau ini cerita ya, ulama itu orang paling tersiksa karena tadi kalau dia ngomong semuanya adalah والله أعلم بمراده بذلك, problemnya pertanyaan itu. Quran turun untuk memberi penjelasan. Lalu bagaimana kalau Quran sendiri tidak jelas, yaitu أوائل السور? Karena tersiksa itu, maka ulama memberi satu analogi, meskipun tidak yakin, tapi bikin satu kiasan. Kira-kira maknanya seperti ini. Ya, saya tadi punya tamu yang cerita jeleknya istrinya, cerita A sampai Z. A sampai Z itu nggak ada maknanya, tapi kamu tahu kan maknanya. Nggak ada maknanya, tapi kamu tahu maknanya. Maknanya apa? Detail. Paham ya? Nah, orang Arab itu tahu, andaikan kamu orang Arab hidup saat itu tahu, Quran itu begini, Hamim, dia tahu. Ha itu merujuk apa, mim merujuk apa. Jelas ya? Tapi tetap saja kita tidak tahu yang semestinya. Sehingga kita tetap ngendikan والله أعلم. Dan itu makom tertinggi, itu makom sampean semua. Dan saya milih makom sing dek-dekan. Mulane nerangno mau iku makom dek napa? Dek sing makom dhuwur napa? والله أعلم. Sampean milih makom dhuwur tapi gak manfaat. Kalau milih makom dek tapi napa? Manfaat. Kayak tawakal itu makom paling dhuwur. Tapi akhirnya nganggur, klunak-klunuk ning omah. Sing ora tawakal do mergawe, duwe karyawan, manfaati wong akeh. Ki milih ndi? Jare kancaku, sakjane ora tawakal. Angger gak di toko ora nganggur dhewe. Cuma aja wong kiai ora ada alasan dadi nganggure, alasannya apa? Tawakal. Jelas. Ya, mohon jadi jelas ya. Jadi ulama itu orang paling tersiksa dalam menganalisis seperti itu. Kalau bilang nggak memahamkan, padahal Quran sendiri motivasinya atau tujuannya memahamkan. Sementara kalau faham betul, nyatanya Quran ada ayat mutasyabihat. Ya, saya setengah-tengah, ngerti polanya, tapi tidak ngerti detailnya. Apa? Ngerti polanya, tapi nggak ngerti detailnya. Yang nggak ngerti detailnya kita ngomong والله أعلم. Tapi kok ngerti polanya? Piye-piye Quran turun itu للمبين للإبانة untuk memberi penjelasan. Kan nggak kebayang kalau memberi penjelasan kemudian Quran sendiri maknanya ndak jelas. Ini setengah-tengah. Piye-piye Quran ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Sehingga ulama mulai dulu tetap ngendikan kalau maknanya Yasin Kanjeng Nabi, mergo urutannya ya urut tenan. Yasin e ya Muhammad, misalnya والقرآن الحكيم إنك e ya Muhammad لمن ال, kan sambung boten? Sambung kan? Coba Yasin ganti makna ya Muhammad. Wahai Muhammad, demi Quran yang agung kamu adalah لمن المرسلين. Sambung boten? Toha misalnya, Toha e ya Muhammad ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Sambung boten? Sambung. Makanya mulai dulu ulama berani صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على يس حبيب الله. Sekarang kamu pakai makna sing makome sampean tadi, makom والله أعلم. Berarti gini, صلاة الله على طه على والله أعلم. صلاة الله سلام الله على والله أعلم. Lho, kok sawangane kok kemilah goblok mau malah pinter? Apa ora milah wis dadi? Nah ya, makanya kita warai. Jadi ndak semua ulama cara pandang seperti itu. Jadi setengah-tengah. Ya napa? Tengah-tengah. Jadi detailnya والله أعلم, tapi tetap kita tahu pola. Lah, caranya ngerti gimana? Syekh Nawawi Banten ngikuti guru-gurunya, termasuk cara pandang gitu. Kenapa kita ngartikan Toha ya Muhammad? Anggap aja tok tadi berapa? 9 ya. Ya 5. Itu sudah awal Lailatul Badri karena bulan mulai ser itu tanggal pinten? 14. Lah, kowe nak kok takok, kenapa gak tanggal 15? Nabi dhewe iku yo ngalami dari 14, 15. Sehingga ada أول النبوة, ada تمام النبوة. Sehingga kita ngambil dari 4 14. Ya itu kan ya sambung terus gampang. Ya tapi ojo terus nak ngono terus Yasin mbok hitungi kabeh nganggo abjad yo keliru. Ya seperti itu pun kita butuh sanad. Ya saya ulang lagi, seperti itu pun kita butuh apa? Sanad, dan sanad saya sampai para guru-guru kita sebagian itu memang mengartikan Yasin itu Muhammad, kayak tadi صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على يس حبيب الله. Coba kalau sampean apa? Enggak mbok maknani Kanjeng Nabi. Nah, dadi salatullah salamu wa ala toha ala wallahu a'lam. Bareng wa alam mbok sifati Rasulillah, kan aneh. Jadi utusannya Allah iku wonge wallahu a'lam. Kasus gak? Oh, kasus. Oh, kriminal besar, tak penjara tenan. Jelas ya? Jelas ya? Nah, ya jelas pinter berarti. Soleh ra ngaji kan wis pinter. Sesuk ora usah mangkat, wis pinter, no? Benar. Nah, inti dari cerita Yasin itu begini, Allah menceritakan pada kekasihnya, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad SAW, bahwa di antara metode dakwah itu kirim utusan. Ya, saya ulang lagi. Dulu Rasul itu di ibu kota kan ya. Rasul semua itu yang Rasul betul. Rasul itu ada dua, ada Rasul yang diutus Allah langsung yang jenenge Rasulullah, napa? Ada Rasul delegasi, kayak sini Mursalun yang di surat Yasin itu Rusulu Isa. Jadi tidak langsung dapat mandat dari Allah, tapi dari Nabi Isa. Yang Isa ini namanya Rasulullah, siapa? Lah, yang utusannya Isa jenenge Al Mursalun, tapi Rusulu Isa. Jadi utusannya Nabi itu menunjukkan ini, makanya kita sering kecolongan gara-gara itu. Sekarang tuh banyak kiai sentral yang nggak punya apa ustadz ya atau kiai binaan di kampung-kampung. Makanya sekarang banyak kecolongan, banyak orang alim di daerahnya, tapi dia istilahnya sekarang di Menara Gading. Tahu-tahu di kampung-kampung pedalamannya diserang aliran sing aneh-aneh. Karena ini tidak punya utusan untuk meluruskan ahli sunnah apa? Ya, harusnya enggak seperti itu. Jadi ada rasul sentral, ada yang didelegasikan ke kampung-kampung tertinggal. Anggap aja niru Nabi sinten? Isa. Kayak Rasulullah juga gitu, beliau di Madinah, tapi Sayyidina Ali, Mu'ad disuruh ke Yaman. Kita tahu kan? Mu'ad, Abu Musa al Ashari, Sayyidina Ali disuruh kemana? Yaman. Dan semuanya dapat tugas apa? Basyiru wala tunaffiru. Napa? Basyir apa? Yassiru wala tu'assiru, basyiru wala tunaffiru. Cung, nak dakwah gawe gampang, aja gawe angel. Saiki dakwah kan digawe angel. Apa nerangno ilmu kok ana podium regane 3 juta. Sound system entek 3 juta. Lha nerangno ilmu ora jelas manfaate kok cek akeh biayane. Aku mulang Jalalane 200.000 entek ora acara bengi iki. Pokok ilmu digawe gampang, apa nerangno ilmu cek repote. Tapi ra nyindir, biasa wae, ora usah tersinggung. Apa nerangno wae. Lho, tapi nak niati siar ki monggo, tapi aja niati ngaji, ora kasil. Niati ngaji wis ngene iki, betul ngaji wis. Saya berkali-kali ngaji ya seperti ini. Karena ajarannya apa? Yassiru wala tu'assiru. Gawe gampang. Gawe gampang, nerangnone ya gampang, khitobe ya gampang, masyarakat ya digawe gampang, sing penting ora dosa. Sing penting mboten napa? Riyen Kanjeng Nabi pengen ngaji, kadang sahabat ya jek do turu nang masjid. Kadang Nabi nak kesuwen mbek ngenteni ya turu. Aku pengen nyontoh mbek selawatan kok dienyek kubu sebelah. Mana ada dalilnya kalau sebelum sholat pujian? Kok ditakoki hadisnya malah repot kabeh. Tapi nak ana wong muni Nabi kok ora dienteni sahabat ning masjid itu keliru. Dhisik sahabat do ngenteni Nabi. Tapi aku ora roh, iku pujian ta ora ya ora roh. Aku ora direkamane. Lah, iki senane takok, ada hadisnya enggak? Padahal nak ana hadisnya ya ora iso maca. Iku tenang yang pede ta kok ngono, subhanallah, subhanallah, zaman akhir apa. Saat yang jelas sahabat itu ngenteni. Nah, gara-gara ngenteni itu keturun. Ya, rai-rai ngene iki nak ngenteni kan keturun. Mulane nak ditakok, dongane iku ngaji apa? Dongane ngaji bismika Allahumma ahya bismika wa amut. Iku dongane ngaji. Ana sing protes, "Kok dongane tiyang turu, Pak?" Ya lah ya, nak ngaji iku turu. Mulane takoki dongane ngaji apa? Bismika Allahumma ahya wa bismika wa amut. Mergo agar ngaji turu. Tapi ini kisah nyata. Ono wong alim mubalig ngomong ngono protes. "Pak Yai, saya ini orang alim, banyak apal hadis. Gimana? Tidur pengajian itu sunat." Wah, kaget gini, wah, wong alim tenan. Wong alim tenan, wong kanca kula kok. Sing protes sing kanca kula alim. Ya tak warai dhisik, saiki pinter wis. Protes. "Kenapa kok sunat?" "Kata Pak Kiai, pengajian itu pertamanan surga. Di mana-mana pertamanan bikin orang ngantuk." Wah, Kiai nak merasa pengajian, datanglah ke pertamanan surga. Di mana-mana orang di pertamanan itu ngantuk, ngantuk. Makanya anggap saja yang tidur itu ya di pertamanan surga. Tapi ya untuk ilmu, jenenge turu. Jadi mulane kula nu dadi kiai wis lega atine. Sing ngrungokno ya monggo, sing turu ya monggo, santai mawon. Ilmuku cukup untuk menganalisis itu. Jadi ilmu saya cukup untuk menganalisis itu. Kalau terang normal ya. Jadi Rasul itu semuanya di pusat kota. Makanya ada لتنذر أم القرى. Ya, semua Rasul itu di pusat kota. Ora oleh Nabi kok wong desa. Tapi desa-desa ini dikirimkan santri-santrinya. Sehingga kita kenal misalnya Sunan Bonang punya utusan Sunan Wijogo. Kalijogo dakwah daerah Sragen, Boyolali sampai Jogja menowo, tapi aku ora roh Jogja tenan pura, tapi ndok arwan tok Solo 3, Boyolali, Sragen, tapi menowo ya tok Jogja barang. Terus Mbah Sunan Bonang punya murid Mbah Soleh yang sampai Sarang misalnya. Itu mulai dulu gitu. Sehingga saya termasuk orang yang bapak saya kandung itu hidupnya itu paling 2 kilo dari makomnya banyak Sunan Ampel, Mbah Ibrahim napa? Asmoro Kondi. Ya, Sunan Ampel itu ketua Wali Songo, itu punya bapak itu di daerahnya bapak saya. Namanya Ibrahim napa? Asmoro Kondi. Nah, bahasa Arabnya As-Samar Kondi. Terus ini punya bapak namanya Jumadil Kubro, itu di Mojokerto. Karena logikanya tadi, ketika dari mana itu, Thailand atau Cempo. Cempo itu ke Thailand apa Myanmar ya? Apa Kamboja? Kamboja ya. Tapi sakjane ra pati Kamboja, kowe kok roh nah iku Kamboja, ya ora roh. Pokoknya Cempo lah. Ya kalau nggak Kamboja ya Thailand. Atau kubu sebelah, itu angel temen redaksi ini. Daerah sebelah maksudnya, daerah sebelah. Angel nerangno wong sufi angel. Mergo kowe wis terjustifikasi penting ku nak ora paham muni والله أعلم. Kacau. Gayanya sopan, tapi itu pelemparan tanggung jawab. Nah, dugaannya para sejarawan, saya termasuk yakin yang versi ini kan beberapa sejarawan itu kan macam-macam. Ono sing nulis buku profesi, biasanya ra pati paham. Wong pancen nulis iku profesi bentuk royalti. Ono sing kiai alim paham sejarah tapi mau nulis wedi ra ikhlas. Mergo biasane nulis iku rada golek dhuwit. Ono sing ora nulis ya ora paham koyo kowe, penting seneng kiai. Iku makome ya dhuwur. Ora penting seneng kiai. Nah, keyakinannya banyak kiai itu Sunan Ampel itu lahirnya di Cempa. Jadi dibawa ke Tuban itu sudah ada. Sama beberapa ibu putri Cempa. Karena Tuban itu pelabuhan, kan dulu kan nggak ada akses kecuali apa? Pelabuhan. Maka turun di Tuban, ya di desanya bapak saya. Makanya keluarga besar saya itu dulu ya masih keren lah secara silsilah. Nah, maksudnya intisab ya, entah intisab gen maupun intisab nopo belajar ya. Intisab kan ada dua, ada gen, ada apa? Belajar. Nah, sama intisab nasab maupun intisab sabab. Ini penting saya utarakan. Sehingga orang yang tidak nasab pun untuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu tadi karena كل نسب وسبب منقطع يوم القيامة إلا نسبي وسببي. Jadi wong sing wis gagal nasab ngene iki, iku iso intisab Nabi lewat nasab sebab, yaiku napa? ورثة العلم apa? ورثة العلم. Jadi kowe sekali ra alim wis تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Habib ora, ye ora, Gus ora, alim ora, sapa? Muhibbin, pecinta, penggemar. Waduh. Kayak slang itu, kayak ono penggemar itu. Nah, karena bapaknya Ibrahim Asmoro Kondi itu wali, wali itu kan ya orang alim. Makanya dia ke Mojokerto. Karena tradisinya wali itu ngikuti Nabi, syaratnya Nabi dakwah itu di pusat kota. Zaman itu pusat kota Nusantara kan Mojokerto, karena di situ ada apa? Majapahit. Jadi secara logika masuk akal kalau Mbah Jumadil Kubro itu makomnya di Mojokerto karena untuk mencari pusat kota. Paham ya? Jadi ini saya setuju dengan versi itu karena coro hitungan-hitungan alim itu masuk akal. Paham kenapa? Singgah di Tuban karena pelabuhan, milih Mojokerto karena pusat kota. Karena semua nabi itu لتنذر أم القرى ومن حولها. Nah, kemudian para nabi ini karena sentral di daerahnya, beliau untuk ke pelosok-pelosok kirim utusan. Nah, itu disebut إذ أرسلنا إليهم. Nah, utusan minimal dua karena biar ada temannya. Ono konco ngrumpi, konco rembukan. Nah, dewean kan repot. Nah, dua ini kemudian ditambahkan satu. فعززنا بثالث. Terus sunnah keempat, biasanya dalam proses dakwah itu dibenci banyak masyarakat. Kemudian Allah selalu bikin satu dua orang yang mau iman dari kampung situ. Ya, dalam konteks ini Habib An-Najjar disebut وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Jadi polanya Allah ini akan terulang terus. Kalau kamu di dakwah di desa binaan, maka yang nolak banyak, tapi selalu ada satu dua yang menerima kamu. Nah, ini yang awal satu dua menerima kamu, insya Allah awal dari kebaikan segalanya. Asal kamu sabar. Dan itu harus dilatih. Dimulainya dari mana? Ya dakwah إلى الله ولله. Tapi kalau motifnya sudah uang, akhirnya kita repot. Daerah ini prospek karena ngerti hae kiai. Daerah ini ora prospek, ora roh hae. Akhirnya sing ora prospek udah mek sugihan di ritual sing kejawen, sing cara dohir sirik, dijauhi para kiai. Bareng diserang kubu sebelah, kene bengok bengok. Nah, kelakuan kok ngono iku apa-apaan, paham ya? Jadi kita ini sudah salah kaprah. Jadi dakwah itu ning daerah prospek, prospek ekonomi maksudnya. Tapi ora gelem dakwah ning daerah bina. Lho, kula gadah cerita niki demi napa? Demi kebenaran kula ungkapno. Di Pasuruan itu ada desa namanya Cowek. Itu dulu bapak ke sana itu pakai truk power. Truk truk power. Itu kampung situ riyen abangan. Saat ini termasuk menjadi kampung terbanyak hafidnya, terbanyak hafidnya. Itu sekarang saya teruskan, sudah jadi kampung yang maju, itu hafid terbanyak, termasuk terbanyak itu di situ. Itu dulu bapak ke situ numpak truknya power, nak truk power iso munggah. Sama masih ingat kecilnya dijak ke sana. Terus sekarang yang dulu dibina bapak saya sudah diputu. Sekarang saya teruskan. Saya masih dakwah di sana. Kadang ya sowan ke saya. Us keren. Mulane kula nganti saiki ya ora perlu tak ceritakan, saya masih punya desa binaan di Kalimantan, di beberapa daerah itu santrinya ngaji di saya, tak bina. Karena tadi ada yang di sentral, misalnya saya di Jogja gini namanya sentral. Kemudian ada yang dikirimkan ke desa-desa apa? Bina. Dan itu cukup delegasi, karena kalau kiainya induk ikut nguyur ning kono, engko terus kene kosong. Kadang tuh wayoan tok ora binaan. Ya ora apa-apa, halal, tapi kadang iku binane ra kasil tapi wayohe kasil, ya wong akeh ya sing macem-macem. Kowe ora usah protes. Engko nang protes, ustad juga manusia, jawabe mau ngono, ustad juga manusia. Intinya itu menjadi inspirasi Rasulullah kemudian bikin dakwah tadi. Makanya Rasulullah ketika sugeng, rungokno. Nabi jelaskan pada akhirnya di mana? Medina kan. Anggap saja Medina itu ya Ummul Qura. Tentu Ummul Qura pertama itu Mekah. Terus kampung kedua Nabi Budi Medina. Saya beri contoh ya. Attab bin Usaid diutus di, ada yang baca Asid, diutus di Mekah. Ali, Abu Musa al Asyari, kemudian siapa tadi? Muad itu diutus kemana? Yaman. Terus beberapa sahabat diutus ke Ethiopia, ke Habasyah. Itu malah banyak sekali, termasuk Sayyidina Utsman. Banyak, paling banyak itu yang delegasi kemana? Habasyah. Tapi ada yang cerita itu pasnya agak Ethiopia. Sekarang sudah jadi negara sendiri, Eritrea atau apa namanya. Tapi ya masih wilayah apa? Ethiopia. Sekarang ada kampung yang jan dulu sahabat di situ, namanya, nah, kalau nggak salah Erit apa? Ria. Tapi ya daerahnya mana? Ethiopia. Terus ada beberapa sahabat yang zaman itu sudah ke Syam, Syria, ke pokoknya Syam, bisa Syria, Lebanon, Jordan, Palestina. Jadi dulu Nabi itu enggak berhenti ngirimkan delegasi. Dan rumah tenan iki. Dan delegasi ini Nabi kalau ditanya, lalu بماذا نقضي يا رسول الله? Lalu ketika saya ada dekat jenengan, kalau ada orang tanya hukum itu saya pakai apa? Kata Nabi ya بكتاب الله, kamu panduannya ya kitabullah. Kalau ndak فبسنة رسول الله. Kalau ndak ألحق الأشبه بالأشبه والنظير بالنظير. Ya mirip-miripkan lah, yang mirip ya mirip, yang mirip ya mirip. Sehingga Imam Suyuti itu punya kitab namanya Al-Asybah wan Nadzair. Jadi cari kemiripannya. Apa? Misalnya begini, rungokno tenan. Hukum itu kan mesti ada master. Ya, kalau kamu menjadi pakar fikih itu hukum itu mesti ada master. Master ini kemudian menelurkan furu. Nah, furu ini kalau dalam fikih disebut هذا الحكم مفرع على كذا. Hukum ini dicabangkan ngikuti indukan ini. Misalnya begini, rungokno awas ya. Misalnya hukum begini. Tak warai. Engkok ketara kowe pinter ta ora? Mergo aku jek berharap kowe pinter. Ana wong iku jimak bojone ning wulan Ramadan, rino. Napa? Rino. Hukumnya piye? Jimak bojo ning Ramadan hukumnya batal ora? Batal. Pinter, rada pinter, pinter separuh lah. Kemudian jima bojo ning wulan Ramadan itu hukumannya berat. Yaitu kafarohnya selain qodho harus merdekakan budak atau puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau ndak, memberi makan orang 60 orang miskin, satu miskin untuk orang satu mud. Pokoknya berat hukumannya. Disebut fidyah kubro. Rungokno ya. Lalu menurut Imam Syafi'i, pelanggaran dengan sanksi seberat itu adalah hanya untuk jima. Sehingga kalau kamu batal lewat makan, ya tidak kena hukuman seberat itu karena makan tidak jima, jima ya tidak makan. Cara cangkem elek wis suwe, Mbah, nak jima ra makan, makan ra jima. Cara cangkem elek ya. Mergo jima itu dianggap terlalu seru, meskipun halal dianggap seru. Cek kurang ajar poso-poso batal mau demi jima bojone. Ya tentu ini contoh bojo ayu, bojo elek wis ora kepikiran. Ya coba bayangno mosok lho, Gus, ngempet sedina ra kowe bojomu elek dadi ra bayangno. Kowe kok coba bayangno ambek awakmu to. Iki bayangno iku wong Arab mangane daging, ke mangane mendoan. Mendoan, tempe, apa nih? Apa sing tahu apa bacem yuk? Tahu susur, terus apa? Jadah, terong yo mesti subhanallah. Ora iso dikiasno. Wis mangane mendoan, bojone elek, ya ora ngarah kecelakaan ngono. Iku bayangno wong Arab mangane daging, bojone ayu. Wis sak Mustofa khusuk lah, cara wong Arab sing ayu bangir ngono. Wis ora ngarah iso ngempet, tak jamin. Posisi gelem halal. Jadi kowe coba yang awakmu dhewe sing mangane napa? Mendoan, tahu susur kan. Jadah. Iku ora sereten nek sak apik. Wong kula pertama mangan jadah iku kaget. Kula niku kan rodok kiai lah. Rodok kiai iku nak mangan niku golek sing gampang. Bar jadah tak pangan, kelet kabeh, bingung. Suwe-suwe ning Jogja kulino. Kenapa dhisik ora kulino mangan yang seperti itu. Suwe-suwe saiki kulino. Alhamdulillah ora tau keleleden. Pertama keleleden. Aneh, cara daerah kula kan napa? Aneh. Pemene jenenge jadah kok elek temen. Kira rasa maknane jadah. Jenenge tok sing elek, rasane enak. Maksudnya jadah ketan sing enak, ora mbok terusno. Oh, Musa zaman hoax ini bahaya nek gak diterangno detail. Rungokno tenan, kita tak latih alim ya, mergo ilmu barokah. Kula nu untuk barokah ulama-ulama sing pun kapundhut maupun sing ijek sugeng. Kemana? Sehingga dari Imam Syafi'i ya jima itu tidak makan, makan itu tidak jima. Oke, kita setuju. Karena jima itu dianggap terlalu serem. Napa? Ya serem tuh, misalnya begini, kowe mertamu gone Ruhin, terus mangan segone kan normal, terus pamit kan nyilih kamar, aku jima bojoku. Kurang ajar to, tamu ngene iku kurang ajar to. Ya kurang ajar. Tapi cara pikiran Imam Malik, ini mazhab Maliki. Kenapa hukumannya seberat itu? Rungokno nggih. Kenapa hukumannya seberat itu? Karena هتك حرمة رمضان من غير عذر شرعي. Melecehkan Ramadan, tidak menghormati harkat Ramadan dengan tanpa uzur yang syar'i. Sehingga kalau kamu makan mie atau makan sate atau makan jadah tanpa uzur syar'i, tanpa sakit, maka hukumannya sama. Karena dianggap melecehkan Ramadan tanpa uzur syar'i. Imam Malik cara berpikir, memangnya jima bojo statusnya haram kan tidak, tidak zina. Jima bojo status halal apa haram? Halal. Bedanya apa dengan makan? Ke jima lebih mangan bedanya apa dalam hukum halalnya? Sama kan? Kenapa hukumannya berat padahal jima itu halal? Karena هتك حرمة رمضان من غير عذر شرعي, merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syarak sehingga dihukum seberat itu. Kalau gitu tidak harus jima, makan ya sama, rokokan ya sama, apa saja sama. Paham ya? Ya sudah seperti itu, namanya إلحاق النظير بالنظير والأشباه بالأشباه. Maka menjadi lazim dalam hukum fikih ketika sesuatu disebut itu mewakili yang lain, yang semakna. Jadi buat kias. Saiki wong malah ana sunah Nabi keliru. Sunahnya mana? Sunah mbahmu. Zaman Nabi Sugeng wis ana kias. Justru Nabi menyuruh kita pakai kias karena sunnah itu tidak cukup. Kenapa tidak cukup? Karena Nabi yang pernah dilakukan Nabi tentu jumlahnya terbatas. Mau tidak mau dalam hukum terkini kita pakai kias. Nah, saya sithik-sithik ora oleh kias, kudu sunnah. Maka untuk melawan seperti itu saya kudu cangkem elek gremel-gremel. Tapi cangkem elek kerapik ulama kok cangkem elek. Malah tak wakil lo kuwe sing wis pantes cangkem elek ngono. Kalau di murid cangkem elek kan, ya kok kowe ngono iku maksudnya ditakoki. Gimana hukumnya salaman setelah sholat? Oh, enggak ada tuntunannya, bid'ah. Jare sing sitok kubu sebelah mau carane. Jare sing santriku ya rada kurang ajar kok kowe ini. Jare santriku, ya ndak usah dihukumi bid'ah, biasa saja. Mana ada di fikih hukum biasa saja? Ya pokoknya biasa saja. Alasannya apa? Kamu setelah sholat ke kamar mandi boleh enggak? Boleh. Kamu setelah sholat kencing boleh enggak? Boleh, ke kamar mandi kencing boleh. Lalu nyalakan HP boleh. Nah, kenapa kalau salaman enggak boleh? Bedanya apa dengan nyalakan HP? Waduh, cangkem elek. Cerita, iya cerita cangkem elek. Maksudnya itu akhirnya satu-satu. Satu-satu yo satu-satu. Lah, kula sebagai kecelok wong alim do takok aku, dua-duanya takok. Cara jenengan sepundi? Padha nganggure ya muni ngono. Lah, kok saged, Gus? Ning dinggon argumentasi hukum kok ketemu Pangeran debat, ben Pangeran sing mutusno. Karena ngene iku padha lucune. Padha lucune lha wong padha nganggure debat ngono lah opo. Nak kowe wong parek Pangeran, bar salat ben nguyuh ya nguyuh, timbang nguyuh ning masjid. Sing kepengen salaman nggih monggo salaman. Wong ora ambek wong ayu, ambek Rugen Mustofa ora ape sahabat nang padha. Ya monggo. Sing ape jagongan nggih monggo, wis biasa wae. Sing penting nak bar salat, bar salam wis aja salat meneh, engko salat dia. Jadi dulu Nabi malah nak bar salat mesti omong-omongan. Mergo kesunatane memisah salat fardu dan salat sunat. Maka lakukan sesuatu. Di antaranya merubah tempat duduk atau ngendikan. Jadi dulu itu nggak terikat. Nah, iya, ngono iku jenenge kias. Kalau kamu bar salat, boleh nggak kamu setelah salat nyalakan HP? Ya boleh. Boleh nggak setelah salat nge-SMS orang? Ya boleh. Kok nggak dihukumi bid'ah? Kenapa salaman tok yang tersangka? Nah, itu kias. Tapi kalau terus mendingin berhubung sama-sama nggak ada dalilnya, milih yang nggak salaman. Tepaan pinggirnya kira cocok. Ya, tapi ada ngono jujur. Yang ini enak cocok salaman, ora cocok ora usah. Malah angel meneh kan hukum ngono kan. Tapi susahnya apa sih kita tidak ngomong seperti itu? Sing salaman yo keben, wong ini alam demokrasi. Sing salaman yo keben, ya biasa wae. Wong bar salat itu perintah Pangeran, eling Pangeran. Ya sudah. Ana sing eling Pangeran lewat salaman, ketemu wong mukmin. Ana sing carane eling Pangeran nundu wilu terus ngaco tasbih. Ana sing nganggo tasbih bid'ah, nganggo drijine. Ya monggo, sing penting aja misoi wong. Susah ya apa sih, waras sithik maksudnya ilmiah sithik. Nah, sekarang saya tak bedheki, kayak saiki mazhab Maliki apa Hambali, apa Syafi'i? Mau udah bedean mau udah. Maka terus diputuskan kalau nggak ada sunnah Rasul maka alhiqin nadhir bin nadhir, hukum sing mirip-mirip. Sekarang begini misalnya contohnya. Saya berkali-kali cerita, ini anekdot tapi nyata. Ada seorang alumni penggaweane nabok ibu Juni. Nabok itu kan dengan tangan. Nabok dalam bahasa Jawa dengan tangan kan. Bareng kiai ini dilapuri, kan kan jogeman nabok ibu bojomu. Gang 2 wulan bojone Ruhin lapor aku, "Gus, sakniki mboten naboki, nyaduki." Bareng Ruhin tak celuk, "Hin, kok sik nyaduki piye?" Jare sing haram naboki, Gus. Sakniki tak leh nyaduki. Terus aku mending ngene, "Yo aja nyaduki." Gang 2 wulan bojone lapor, sakniki ngidoni. Hanya karena terjebak tekstual, apa? Tekstual. Berhubung naboi tidak nyadui, kalau naboi haram, nyadui ra mesti haram. Itu terjebak apa? Tekstual. Coba kalau dia waras sedikit, makna haram naboi itu menyakiti. Saya ulang lagi, makna haram naboi itu maka nyadui juga sama, ngidoni juga sama, ngember nganti utang-utang tonggo yo sama, karena itu sakit loh perempuan utang-utang itu. Kowe milih di cerdas ngono, terus takoki, sunnah Rasulnya mana? Bar saya. Ya malah nak Pangeran ngendikan ning wong tua mau fala taqul lahuma uffin. Jangan katakan hus, terus dia mendingin, "Jancuk bapak." Loh, kok muni jancuk? Kan tidak uffin. Waras to ora wong sing muni ngono? Kowe sing muni ora lho. Maka sebetulnya zaman Nabi itu sudah ngendikan alhiqin nadhir bin nadhir. Sehingga kalau orang tua haram dikatakan hus, maknanya haram disakiti. Yang maknanya sejenis maka sama. Jadi mulai dulu kias itu ada. Meskipun ya tentu jangan kebablasan. Misalnya yang tanpa ilmu itu kias yang kebablasan. Maka ini penting sekali ngaji. Nah, para delegasinya Rasulullah dulu dibekali gitu. Sayyidina Ali ditanya terus kaidahnya yassiru wala tu'assiru basyiru wala tunafiru. Bikin mudah, bikin ceria, jangan bikin susah. Bikin gembira, jangan bikin susah. Mulane kula ngaji seneng guyon. Perkara ini kowe wis sumpek ning omah, rai-raimu wis rai sumpek. Lah, wis sumpek ning nggon ngaji, disumpekno pisan. Kan sumpek dobel. Stres malah ngel-ngel wong. Jadi tidak guyon nae ben rileks, lali utang sejenak, napa? Mergo nak dawuh Nabi jelas بشروا, beri berita gembira. Ya, pokoke teko ngaji ra paham lah swarga. Wis pokoke kayak berita gembira. Mbok tenan apa ora sok ben kok. Cocokane sok ben. Ya agak-agak tenan, aku ikhlas ya tenan. Mulane cara kiai-kiai kuno nak ngakali. Yo kowe ngaji mbek aku mesti swarga, asal ikhlas. Ono tambahane ono asal ikhlas wae. Jadi saya ulang lagi ya, kias itu nggak bisa dihindari karena yang dialami Nabi itu hanya jumlahnya terbatas. Lalu sahabat tahu ini hukum ini ikut partai ini partai ini. Tahu. Karena ألحق النظير بالنظير والأشباه بالأشباه. Lalu Imam Suyuti ngarang kitab Al-Asybah wan Nadzair. Jadi cari mirip-miripnya. Misalnya gini, tak beri contoh. Aku sholat kan ya, الله أكبر. Kemudian ada setengah upo, bukan sampai satu. Setitik. Cilik terus kelek. Itu kecelok makan apa kecelok keuntal? Loh, cilik, oh, cilik kelek. Kecelok makan apa kecelok keuntal? Keuntal. Maka potensi tidak batal itu tinggi. Tapi nak upo sitok ning tangan mbok jupuk. Wis salat maksudnya, terus mbok lebokno, iku keuntal apa mangan? Mangan. Jadi akhirnya kita bedakan mana yang عمدا, mana yang سهوا. Sehingga yang عمدا meskipun kecil, hukumnya makan. Kalau makan berarti membatalkan sholat. Tapi neng bab tamu, sholat tuh batal dengan makan. Tapi neng bab tamu, cong tamune kekno mangan, tamune kasih makan. Terus mbok upo sitok. Ini di bab sholat sudah makan namanya. Paham ya? Neng bab sholat sing darani mangan batal sak upo apa kudu sak piring? Sak upo. Nah, ning bab nyugoi tamu, sak piring apa sak upo? Sak piring. Sama-sama istilahnya makan, tapi orang akan tahu konteksnya. Makanya dibutuhkan kontekstualis مقتضى الحال, bukan sekedar tekstual. Nah, sekarang orang malah mau didorong supaya terlalu tekstual, ya tidak bisa. Apa ngajak goblok bareng? Apa? Lah, nak nuruti bid'ah kowe ngaji bid'ah, mana ada Nabi wa tafsir Jalalain. Wong Jalalain ora ngono. HP Nabi ora tau nganggo HP. Pemene WA nan tambah ora tau. Partai, zaman Nabi apa ono partai ngene iki? Sesuai tak takoki, lha kowe salat kok ning Indonesia, Nabi ora tau lho salat ning Indonesia. Malah panjang kan kalau diterus-teruskan. Maka kita hanya ngambil Nabi ku sholat, sholat itu sujud ning Allah Subhanahu. Maka yang penting itu sujud. Nabi ketika sujud itu baduke sak ngisore aliyah, sak ngisore bokong. Maka syarat saya sujud itu dari ulama-ulama bokonge kudu sak dhuwure bathuk. Oke. Tapi tentu itu contoh kondisi normal. Lah, saiki misalnya ana wong sujud delalah nggone ndas iku tingkat. Tetep sah ta ora? Kaya sujud ning gone daerah-daerah sing kaya ning Arab lho, nek supaya haji ku sujud ning bokong lho. Ya sudah, jenenge darurat itu tidak kondisi normal, selalu istisna dalam keadaan darurat. Makanya ketika Imam Ghazali, saya masih ingat betul. عمومات الشرع مخصوصة بما نقله علماء الدين. Wapal lho. Nak ben darani wong alim, utawa ya alim tenan, utawa ibu-ibu, pokoke penting ngapal lho. Ya عمومات الشرع مخصوصة بما نقله علماء الدين. Atau بما نقلها علماء الدين sami. Sesuatu yang umum dalam redaksi syariat pasti ada istisna. Yang ulama itu tahu, istisna itu pengecualian. Misalnya begini, saya ngomong gini, nyekel bojone wong haram to ora? Jawab ya. Jawab kan, nyekel bojone wong haram to ora? Haram mutlak apa ana pengecualian? Haram mutlak. Pemenang ayu kan tambah haram. Elek wae haram. Tapi tetap meskipun itu tidak diungkapkan ulama, semua ulama ngendikan nyekel bojone wong haram, haram besar. Ya selain haram rawan dibacok nak bojone Madura. Ya haram plus rawan dibacok. Tapi misalnya terus kowe berdasar pegangan itu, sono bocah ayu kelintir ning selokan. Terus mbok baro, kok mbok barokin? Haram, Gus. Ya mati lah dul, dul. Meskipun tanpa istisna orang tahu dalam konteks seperti itu pasti. Istisna. Paham ya? الضرورات تبيح, maka harus kamu selamatkan. Lah, anak wis selamat kok ijek mbok cekeli. Iku ngluwihi batas jenenge. Meskipun ta'birnya tadi haram memegang perempuan, haram melihat perempuan. Ada aturannya. Maka ulama kemudian membuat beberapa pengecualian. Haram melihat perempuan kecuali untuk kesaksian, untuk mulang, untuk mergawe. Untuk mergawe kalau wong soleh lah, nak haji gelem ra gelem ndelok pramugari. Kan gak ono pramugari kok Mustafa jenggoten-jenggoten. Kepengen wong Melayu tapi. Gelem ra gelem kan delok pramugari, tapi ya sekadar muamalat. Nah, saya itu orang cah nom nakal. "Gus, kula delok cah wedok tapi muamalah ngopi." Waduh, iku perkara. Sing muamalah ngopi ngene lho, ana kiai soleh lunga mara Jakarta, kepengin ngopi terus mandek, kebetulan bakule ayu. Lha iku halal. Mergo niate ngopi kebetulan bakule ayu. Nak kowe kan mbok bidik mana bakul sing ayu. Terus mbok parani, lha iku beda. Ya, dadi beda apa? Nak kepengen halal yo. Kowe iku mara Jakarta, yo. Gak pilih-pilih kan, terus ngantuk ngopi, kebetulan bakule ayu. Terus ngopi sak kadare, umumnya wong ngopi 10 menit ya tetep 10. Lha iku insyaallah halal. Tapi nak kowe bidik sekian titik, terus kamu menentukan arah ngopi di mana. Iku masih muamalah ya tetep ya mbah terus dhewe. Jelas iku beda. Karena tadi عمومات الشرع مخصوصة بما نقله علماء الدين. Jadi meskipun ta'bir itu umum, misalnya gini. Misalnya ini contoh gampang. Siapa saja yang membunuh orang mukmin, maka dia masuk neraka selama-lamanya. Bunuh orang mukmin. Redaksinya ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Lalu ada eksekutor kisos. Saya ulang lagi, eksekutor kisos. Misalnya Ruhin bunuh Mustafa yang عمدا. Kan kena hukum kisos. Kemudian eksekutor ini bunuh Ruhin. Ini masuk ayat itu ndak? Ndak kan, karena dia bunuhnya karena tuh tugas. Padahal ayatnya tadi siapa aja yang membunuh orang mukmin, padahal eksekutor juga bunuh orang. Tapi kan nggak bisa masuk itu. Paham ya? Terus ada lagi contohnya, kita latih fikih, ben pinter. Ya, ben pinter. Utawa ibu-ibu pinter. Gak apa-apa من تشبه بقوم فهو منهم. Ibu-ibu pinter insyaallah ditulis Pangeran ya pinter ngono. Wong Pangeran ku gampangan. Pangeran ora partai politik. Husnudzonan gampang Pangeran. Jadi ana wong ibu-ibu soleh ya ditulis. Bukan karena Allah nggak tahu, piro-piro sing diebo-ebo wong soleh. Nak sing ibu-ibu katokan cekak niru barat malah repot ngono, paham ya? Misalnya ana wong ra alim kok serbanan ke protes, ora apa-apa. Nak ngimbo wong barat katokan tok malah repot. Wis ngono ae makome cek ngono mau. Contohnya jupuk barange wong tanpa pamit haram ta ora? Haram. Wis yakin? Saiki ana banjir gedhi, terus sing iso nyelametno iku debok pohon pisang tanggamu. Terus kowe haram nak gak pamit. Mbok golek wonge ora ono, banjir-banjir. Kowe sedeng mati. Iku wajib ngetok tanpa pamit. Sing duwe wajib ngekeki izin. Suatu saat konangan iku. Nah, nak nuruti fikih ya kudu izin. Nah, tapi hukum ini ki maksusoh ditertentukan dalam kondisi normal. Nak kondisi ra normal langsung kowe ngetok wit mau terus mbok go ngelangi. Iku halal tanpa izin. Nah, kecuali ngene, butuh sitok, mumpung untuk izin ngetok lima. Sing lima ben sing duwe kuwapok. Ya kurang ajar lah dul dul. Maka kemudian ulama menyusulkan kaidah الضرورات تبيح المحظورات. Dalam keadaan tertentu ini boleh. Nah, artinya gini, nggak bisa. Sithik-sithik sunnah Rasul ora bisa karena yang pernah dilakukan Nabi jumlahnya terbatas. Maka ألحق النظير بالنظير. Yang mirip-mirip ini disamakan mirip-mirip ini. Yang mirip-mirip ini disamakan mirip. Makanya, nah, kemudian ada hal-hal yang kita tidak pernah tahu persisnya. Kayak kasus tadi, orang jima istrinya di Ramadan. Cara pikiran Imam Malik, علة الحكم adalah هتك حرمة رمضان بغير عذر شرعي. Maka makan sama minum. Cara pikiran Imam Syafi'i ya ndak, kalau jima ya jima saja, jangan yang lain. Oke, setuju ndi? Ono pikiran rodok beling, pikirannya wong Hanafi. Khilah aja, khilah itu rodok beling. Rodok beling ini, misalnya kayak poso-poso kok luwes banget. Mokak wedi kena hukuman niku. Tapi kowe Hanafi ta Syafi'i ya ngaco? Apa ya ora Syafi'i ora Hanafi? Padha ora paham ya kok. Hanafi apa Syafi'i? Syafi'i. Syafi'i apa Hanafi? Kan biasanya cah cilik milih sing mburi. Ayo, Syafi'i ta Hanafi? Hanafi ta Syafi'i? Bulan Bali ini cek Syafi'i ya, luar biasa. Nah, cara orang Hanafi ngene, kowe nak lesu banget kan. Kowe muka langsung wedi apa? Kena sanksi berat. Cara Imam Hanafi, khilae kowe lunga. Jadi lesu tak iki awas kena beling. Langsung dia paham, berarti beling kabeh sing ngajar. Lau lesu, terseling, wah, sowan Gus Bahan. Kan aduh, nak delok penyanyi dangdut kan gak untuk rukhsah. Karena rukhsahnya syarak hanya untuk toat. Jadi nak niatem delok dangdutan kan gak untuk rukhsah. Wah, lesu banget. Cara ngene kan, wah, sowan Gus Bahan. Karena sowan kiai kan ibadah. Nah, ketika kowe niat sowan, kowe musafir. Musafir wes ning Giwangan ngopi. Ya wes. Iku khilayo. Tapi kok ya Pangeran tetep pirsa. Iku kabare ngene, Mas, kabare. Sampai nang bun rokok dilebokno tong. Sampai malaikat ditendang. Prong. Protes. Lah, kula mboten nate dosa kok bun rokok. Gak, nglebokno tong. Jadi engko adu khilah-khilan mbek malaikat. Jadi nak sing ra khilah ya, tapi ya masuk akal dari Abu Hanifah, wis ngene ae, nak kepeksane kepeksa ke lesu. Kan sebetulnya syariat itu gampang, nak lesu banget sampai membahayakan fisik. Gak perlu ngolah kan, kamu statusnya faman kana minkum maridon aw ala safar, dengan vonis medis bahwa kalau kamu tidak makan pingsan misalnya, cukup sudah boleh buka. Paham ya? Syariat itu luas. Makanya saya ulang-ulang lagi, umumatus syar'i makhsusatun bima naqalahu ulama uddin. Meskipun nas itu umum, ulama tahu catatan-catatannya, aturan-aturan. Jelas ya? Jadi saya mohon sekali, makanya anak kitab namanya Al-Asbah wan Nadhair. Jadi misalnya Nabi melakukan sesuatu, kita cari mirip-miripnya. Jadi misalnya Nabi kirim utusan ke Yaman, berarti Nabi di sentral dakwah, kemudian kirim delegasi ke kampung-kampung tertinggal. Ya kamu jangan harus Yaman. Misalnya di sini bisa Sragen, Boyolali, Jogja, Rembang, apa saja. Tidak harus Yaman. Jadi ngambil sunnahnya bukan Yaman. Aku saiki kok misalnya wong Indonesia kirim utusan ning Yaman, yo kalah alim le dul dul. Ning kono ana Sayyid Umar Hafid, ana wong alim-alim, tapi mbok kirimi utusan. Jare niru Nabi dulu ya dakwahe kirim utusan ning Yaman. Mbahmu ngono, ngarwan Yaman saiki malah gudange ulama. Sayyid Abdul Haddad wong Yaman, Sayyid Umar Hafid wong apa, mbok dakwahi kiai pesolatan. Apa mbok ulang primbon? Lah, nak nuruti sunah Rasul zaman iku tugasnya ning ndi? Sembrono. Maksudnya Yaman zaman iku maknane, nyuwun sewu, daerah tertinggal zaman Nabi. Lah, saiki wis dari pusat Islam. Jadi saiki Yamane digenti koyok moro dakwah ning daerah tertinggal. Ora kok Yaman sing saiki. Lha iku jenenge Ilhaqin Nadhir bin Nadhir. Kanjeng Nabi dikandani Pangeran, ngene lho Mat, kena dadi nabi, wis kowe ning Mekah atau ning Madinah, tapi ada delegasi di beberapa daerah niru peristiwa Nabi Isa. Iku jenenge wadrib lahum mathalan ashabal qaryah. Paham ya? Paham ya, pokoke yasinan sampai paham. Seneng aku di murid pinter-pinter seneng. Muni paham. Nyenengno guru ku ibadah. Tapi nak kira paham muni paham, bodoni iku dosa. Dadi ganjarane sitok nyenengno guru, dosane sitok bodoni. Tapi tetep bathi ke, ganjaran iku ditulis 10. Elek ditulis sitok, berarti bathi 9. Ya kan al hasanatu bi asyri amsalihah, berarti piro? 10. Bodoni ditulis sitok, berarti cek piro? 9, cek bathi lah, cek bathi. Niku hadis lho, kang kira oleh bantah. Ya, pokoknya anggar man ja'a bil hasanati falahu asyru amsalihah wa man ja'a bis sayyiati fala yujza illa mislah. Iku Qur'ane ngoten, hadisnya jelas. Nah, apik ditulis pinten? 10. Iku wae 10 minimal, Kang. Nak tepaan amal apik banget ila sab'imi'ati dhifin ila ad'afin katsira, dilipatkan 700 sampai ila ad'afin apa? Katsira. Mun kula terusno. A'attakhidhu, ana ta ngalap sapa ingsun. Bil hamzataini tetep lam loro minhu ma taqaddam. Maksudnya iso tashil, iso tahqiq. Fi a'angdzartahum a'angdzartahum wa ta'attakhidhu istifham istifham bi makna nafi kan maknane nafi. Min dunihi saking liyane Allah. Eh, ghairihi tegese liyane Allah. Aku ngalap alihatan. Mosok aku iku mbok kongkon ngangkat alihatan ing pangeran. Asnaman tegese pira-pira pangeran. Sing iyurid nilamun ngersakno ning ingsun sapa Ar-Rahmanu Allah sing Rahman bidhurin kelawan bahaya la tughni mongko ora nyemugeno aning sang ingsun apa syafaatum syafaate asnam. Masa saya disuruh menyembah berhala yang kalau Allah murka sama saya, berhala itu tidak bisa berbuat apa-apa. Karena memang tidak bisa apa-apa. Podo-podo nyembah ya zat yang bisa melakukan apa saja, yaitu namung Allah Subhanahu wa taala. التي kang زعمتموها kang nyangka sira kabeh ing آلهة mbok sangka شيئا ing manfaat. Padahal gak ono manfaatnya sama sekali berhala-berhala iku. ولا ينقذون lan ora iso nyelametno sapa para berhala ning ingsun. Utawa ولا ينقذون صفة آلهة disifati lafat آلهة. إني sak temene ingsun إذا nalikane nyembah berhala. إن عبدت tegese lamun nyembah ingsun غير الله ing liyane Allah. Iku لفي ضلال iku ing dalam kesesatan مبين kang jelas بين tegese jelas. Kalau saya menyembah selain Allah pasti sesat. Karuan nyembah liyane Allah mesti sesat. إني sak temene ingsun, iki dawuhe Habib An-Najjar. إني sak temene ingsun آمنت iman sapa ingsun بربكم kelawan pangeran sira kabeh. فاسمعوا mongko ngrungokno sira kabeh ning ingsun. Ini bukti ya bahwa kebenaran itu harus dimaklumatkan ya. Jadi kebenaran itu harus apa? Dimaklumatkan. Karena ketika Habib An-Najjar sudah benar, saya iman kepada Allah. Allah adalah yang Tuhan hakiki. فاسمعون, dengarkan ini. Karena semua kebenaran harus disampaikan. Jadi nggak boleh kebenaran dirasakan diri sendiri. Makanya kalau iso maca Jalalain ya tak sampaikan lewat ngaji seperti ini. Karena menyimpan ilmu itu dosa. Sampean tinggal menerima, gak paham buang kune, kadang ngrungokno ora paham. Paham ya? Alhamdulillah. Mengko kula tak matur Pangeran, Gusti, pun do paham, alhamdulillah. إني sak temene ingsun آمنت iman ingsun بربكم kelawan pangeran sira kabeh. فاسمعوا mongko ngrungokno sira kabeh ingsun. Ya seperti ini. Ayat ini kan tentang orang Antokia, tapi kita bisa meniru bahwa kebenaran harus disampaikan meskipun di depan orang yang kadang belum menerima. Ini kaum ini kan belum menerima, ya betul. Toh tetap disampaikan. Oh, kalau gitu kebenaran harus disampaikan meskipun pada kelompok yang kadang tidak menerima, enggak apa-apa. Keputusan apapun pasti ada kelompok yang tidak menerima. Iku wis kunane ku, mulane biasa wae, ora usah serius. Dunya, ada yang menerima, ada yang tidak terima. Ya biasa wae. Ana sing darani kowe bodoh, sing darani pinter, sing nganggep pinter anggap ae bener, sing darani bodoh kok. Ngono gampang kan. Utawa kowe nak tawaduk, sing darani goblok iku bener, sing darani goblok pinter. Kowe milih ndi? Wis jelas wong nganggur. Mikir ngono iku wong nganggur. Mestinya wong iku pikirane namung setunggal, diridani Allah napa mbah. Mulane latih, urip nang donya mung sitok kan golek ridane Allah sepurane, iku wae sing mbok pikir. Lah opo kowe mikir liya-liyane? Ruwet. Pikir niku mawon. Misalnya kula ngaji tak pikir untuk ridane Allah taala, ora usah mikir santri roh hake guru. Itu roh hake cok ora untuk ridane Allah, selesai. Napa? Kok repot ning dunya, repot. Sing di dunya Pangeran kok mikir ridane manusa, pusing. Mikir ya ridane napa? Pangeran. ورضاك مطلوبي napa? ورضاك مطلوبي. Nah, soalnya melane dongane ulama-ulama dhisik لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد حتى ترضى. Ini diwolak-walik ki sami mawon manane. Ya Allah, kula suwun jenengan ridho teng kula. Segala puji bagi Engkau حتى ترضى sampai jenengan ridho teng kula. ولك الحمد بعد الرضا. ولك الحمد حتى ترضى. Pokoke yo ngoten orientasi ulama riyin. Makanya dawuh Sayyidina Umar, dawuh ulama-ulama, wong sing kepengin ora mati suul khotimah kon maca napa tiap pagi napa? رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Jadi setiap hari kita memperbarui perjanjian, ya Allah, saya sudah puas Engkau sebagai Tuhan. Saya puas sepuas-puasnya bahwa Engkau yang sebagai Tuhan. Kalau yang jadi Tuhan tidak selain Engkau, wah kacau dunia. Sehingga orang itu terbiasa ridho be Allah. Untuk rezeki ini ya senang, ditakdir sujud ya senang. Sehingga kita ketika sujud itu luar biasa. Karena itu kenangan terbaik kita di akhirat. Rumangsamu kenangan terbaik di akhirat kowe jadi pengamat. Sebenarnya disoting ning akhirat kowe omong terus. Kowe takoki Pangeran, "Kenapa kan dunia omong terus? Padahal dunia sing ngatur aku." Gak iso jawab. Tapi nak kowe disoting Pangeran zaman ning dunia sujud. Wah, keren, apa? Keren. Kok kenapa kowe sujud? Terang arah Pangeran takok ngono. Mergo wis adone manusa ini napa? Sujud. Maka kenangan terbaik kita di dunia adalah apa? Sujud. Makanya Rasulullah kalau muji sujud sampai ngendikan حتى تكون السجدة خيرا من الدنيا وما فيها. Pada akhirnya nanti kamu mengakui bahwa satu sujud lebih baik ketimbang dunia dan Karena itu identitas kita, status kita. Sujud adalah identitas kita, status kita. Makanya kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah apa? Sujud. Ya sudah, itu saja. Yang lain-lain itu variasi. Bahkan kita cari makan supaya kuat sujud. Golek konco ngaji semakin yang sujud sama Allah banyak. Mulane apa, sujud مع الساجدين. Kita cari komunitas yang sama-sama sujud. إني sak temene ingsun آمنت iman ingsun بربكم kelawan pangeran sira kabeh فاسمعوا mongko ngrungokno sira kabeh ingsun. اسمعوا. Tegese ngrungokno sira kabeh قولي ing ngucap ingsun. Zaman iku فرجموه. Mongko padha ngantemi watu sapa wong akeh ه ing Habib An-Najjar فمات mongko kapundhut sapa Habib An-Najjar. قيل den dawuhna له maring Habib An-Najjar عند موته nalikane kapundhute Habib, pas kapundhut malah sama Allah didhawuhi ادخل الجنة. ادخل mlebu sira الجنة ing swarga. Nak tengene yasinan langsung قيل ادخل الجنة. وقيل lan didhawuhna apa ngene دخل manjing sapa Habib An-Najjar ing jannah حيا ing zaman urip. Jadi zaman sugeng wis langsung dilebokno swarga. Ini keistimewaan. Jadi tidak ada proses mati, langsung apa? Dimasukkan apa? Swarga. Tapi قيل ya. قيل itu tidak valid. Yang valid ya قيل له عند موته. Tentu umumnya yang mati dulu baru masuk surga. قال dawuh sapa Habib An-Najjar يا حرف تنبيه te huruf tanbih ليت قومي menawa kaum ingsun يعلمون ngerti sapa kaum. Ketika sudah meninggal dan beliau masuk swarga, iku aja berharap mestine kaum saya tahu bahwa kebaikan seperti ini ganjarannya swarga dan mereka tidak lagi kafir. Intinya apa? Orang soleh itu tidak boleh berhenti berharap kaumnya akan jauh lebih baik. Habib An-Najjar wis kapundhut masih berharap kaumnya baik, mengakui kebenaran sampai ijek ngendikan يا ليت قومي يعلمون. Itu kayak apa? Sekarang enggak banyak dai ijek urip padha uripe putus asa. Gak kena dikandani. Piye ora ono ngono iku, zaman wong soleh-soleh dhisik ora ono. Dakwah itu tanpa akhir, tanpa putus asa. Habib An-Najjar wis kapundhut wae jek berharap يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Maksudnya yang ini kaumku kudu weruh bahwa balasan kebaikan adalah masuk surga, kemudian mereka menjadi iman. Intinya berharap itu tidak ada selesainya. Nah, itu yang ditiru Kanjeng Nabi ketika Abu Jahal kafir berharap, kalaupun Abu Jahal kafir, ya Allah, saya berharap anak putune. Abu Lahab kalaupun kafir, kalau berharap anak putune. Akhirnya Allah nyembadani Abu Jahal punya anak Ikrimah akhirnya Islam, nggih. Abu Lahab dan anak Darroh akhirnya Islam. Banyak tokoh-tokoh kafir yang akhirnya masuk Islam anak-anaknya. Mereka enggak berhenti berharap. Cara wong Jawa, ora kena bapake kena napa? Anake, ora kena anake kena putune. Karena kebaikan enggak boleh berhenti. Misalnya Indonesia ini kurang baik era sekarang, mungkin era anak kita lebih baik, era cucu kita lebih baik. Orang malah Indonesia bukan bubar-bubar piye. Malah bingung kabeh. Kayak santri ini aku aja berharap nak sampean ra alim mungkin anaknya tambah alim, putune aja kok oh bapaknya ra alim apa meneh anake. Ya iso wae. Anake sampean luwih alim. Lu kathah lho. Ayo sing mondok-mondok ning ngapal Al-Qur'an bapake juz amma ra apal. Kuwi iku anake udah hafal Quran, bapake teko kok ngarep, padahal juz amma ra apal. Anake diwisuda hafid ayo. Yang sekarang udah jadi dosen di UGM, di UI banyak bapake ra sekolah SD. Wah, anake udah jadi dosen. Lebih baik apa enggak? Yang sekarang numpak Alphard, bapaknya dhisik numpak apa aja? Bisa. Tapi nak ngalim jadi rada angel, tapi kan bisa. Bisa itu mungkin itu bisa, paham ya? Pokoknya jangan berhenti berharap. Keren tau agama itu. Habib An-Najjar itu wis mati, wis kapundhut, mlebu swarga iku jek berharap يا ليت قومي يعلمون. Nah, ini jenis إلحاق النظير بالنظير. Kita ngambil pelajaran ini bahwa orang soleh itu tidak berhenti berharap akan kebaikan umatnya, kebaikan kaumnya. Paham ya? Oh paham, so do pinter, sih pinter. يا ليت قومي يعلمون ngerti sapa kaum. Seneng di murid pinter seneng. Sesuai kaya TK, paham paham. Ya justru apik to kok cah TK kan ra dosa. بما kelawan perkara غفر kang nyepuro لي maring ingsun sapa ربي pangeran ingsun, kaumku ngerti بغفرانه kelawan penyepuranane Allah. وجعل lan gawe sapa wa ingsun من المكرمين saking wong sing dihormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.